jambu keliru randu I love you kepada Ojo singgolan. Awas supaya bisa kelakon. Ayo yo tekan dikarepake ojo moyo ojo ngecek kowe ojo ngesuk aku ora nubruk. Sekali lagi. Yuk.
Awas reme sing sisep. Ayo yo. Tekan dikarepake aja ya aja ngike kowe aja aja aku ora senggalan Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbu. Iya, Mak, piye? Ora ana tembung sing luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbing jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Heeh. Sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujute kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka Rumah Makan Lumintu Malang sing dipandegani dening Ibu Sintia Jasi ya. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak. Wayangan iki gek ndang dal-del. Iya. Pandongamu ana ing tahun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane, ning pengen berkesenian. Heeh. Kowe ngerti apa ora seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer, ngerti ora? Oh, ngono. Ya, muga-muga wae, Mak, enggal paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Sintia Jesi. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk? Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait. Mergo iki wayangan virtual persembahan dari Rumah Makan Lumintu. Ayo, dongamu nek kepada Rumah Makan Lumintu piye?
Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane sak pegawene kabeh. Amin. Bisa ngrembaka lan raharja rahayune. Heeh. Sesuai dengan namanya Lumintu. Heeh. Tegese ora tahu sepi. Heeh, rezekine terus Lumintu. Rezekine terus Lumintu sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Heeh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi perusahaan sing non seni ya toh ning gelem nanggap wayang ki jaman saiki arang apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki lain daripada yang lain. Dasare Ibu Cynthia Jessi tumrape awake dhewe sak keluarga besar Asta Brata Entertainment ya dudu wong liya ya toh. Wis mancing dadi sedulur. Mancing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora wong kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kuwatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono kaya gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese menurun ora kaya sing wingi-wingi. Nah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya, tapi yo memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing sanggar Asta Brata. Ning tetap menggunakan prokes. Ayo, iki mau yen ora kleru sapa wae Nduk sing do rawuh, Nduk. Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisik antakon asline. Piye? Aku ki arepe ngono sapa wae Mak sing takon lah kok kowe sapa wae Nduk ngono. Saya bingung. Ngene, ngene. Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to, Mas. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten sanggar Asta Brata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung isih gliyak-gliyak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae, Mak, aku kok durung patek apal. Iki Banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Les Bumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh. Iki mau perwakilan. Oh, perwakilan. Dengkote Les Bumi. Sapa? Si Jenggot Naga. Weh. Sapa? Kuwi Mbah Jan. Oh, rawuh. Ya sak kanca komplit, Nduk. Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe yo main film. Aduh iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Soni saka sing rencange bapak niku lho Mas. Oh, sing ndonga pembukaan mau. Niku nggih bini sepuh saking Nahdlatul Ulama.
Alhamdulillah. Ngono ki awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ngati. Sing ati-ati. Alhamdulillah. Mula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada ki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya, Mak. Iya, jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye? Nanging, Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming. Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap tidak boleh lengah, ya. Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Yo sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye? Sapa wae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, ya akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA-ku. Saka Mbak Tatin Titot. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya ngene iki, sapa meneh? Lan wah akeh banget wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama lho iki. Piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono ketok iso nanggap wayang. Wah iso, Nduk. Ya toh iso. Kita itu tetap bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Iya, mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia tapi seluruh dunia. Seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan ora terlalu nemen jagake marang pamarintah. Bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa ibarate sirah nggo sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak. Piye? Seniman ki mujudke mental udu gawean. Lah dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso berkarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Zaman ki saya maju. Yen zaman maju angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon dengan akar terkuat ya, Nduk. Akar kuwi pondasi. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Nah, itu kan dibalik anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok. Kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Iya, bener. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah, Nduk. Kembali ke benang merah. Piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya toh, muga-muga sak rampunge acara iki Rumah Makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, amin. Barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir.
akan bisa lepas dari peran Bu Cynthia Jessy. Ya. Dari mana kita berasal pasti akan kembali ke asalnya. Aku ini adalah seorang gembala sapi. Jelas Gawe-gawe nek. Golek-golek. Lah Golek-golek. Lumit itu saka badar mereka. Amate dalange kan ya dikatutne. Akbar ki akhlake sabar lho. Akhlake Wah, sabar. kuwi lho rungokno. Ora kaya kowe kuwi. Ngene iki belajar sinau. Sinau to. Sinau apa? Segala macam matematika, bahasa Inggris apapun ya kowe kudu iso to. Muda-muda semangatnya akademisi. Heeh. Itu loh. Coba to blangkone ben ketok gundul. Uangmu kan mau. Wong sing dienteni gundulmu kuwi lho. Kuwi lho. Dan gilap. Wah, otakmu iki kaya cemerlang ngono lho kayane. Cemerlang. Otakmu lho. Kuwi jare anu to diduduk iso muni to. Kuwi apa diduduk iso muni apa disumet iso mekan? Disumet nggih mekan diduduk nggih muni niki mboten mesti ya. Wis ora sakti aku. Iya aku sakti. Wong cengengesan rumangsamu. Iki sowan paweh panglipur kanggo Bapak Ibu para sing mirsani lumantar YouTube. Betul. Seorang lali mengucapkan selamat tahun baru 2022. Selamat tinggal tahun baru 2021. Doanya Doanya ya semoga di tahun baru ini kita semuanya mempunyai barang-barang yang baru. Contone Kalender. Oh iya kuwi wis mesti. Kalender kuwi wis mesti kok barang baru apa ngono lho. Yang kedua, Muga-muga sok ben tahun baru iki iso nganyari, Mas. nganyari apa? Pajak kendaraan. Anu orang bijak. Orang bijak taat pajak. Oh iya, sing nomor 3. Muga-muga iso kabeh sing rawuh ning kene iso ndang duwe omah kabeh. Amin. Omahe anyar. Amin. Kaya kula omahku anyar. iya ta Mas Ido? Oh nggih, Wah, omahe tenane. anyar niki. Sampean ngertos lawange diukir niki. Masya Allah, gur sak dagelan lawange Dagelan lawange Masya diukir, Allah. gebyok mbok ukir ya kae. Sing ngomong sapa? Lah kae, Tawapuk pisan. gak mbok ukir. Dipangan rayap goblok. Tapi saiki omahku wis apik. Lah wingi kula kan bingung. Piye, Mas? Aku kan bangun omah rego 100 juta, Mas. Iya. Lah aku kan pengen omahku madyanto regane 100 juta. Tapi Iya, disawang kan? ketok elit. Ketok elit ben Ketok omah mewah. Heeh, ben padha karo disawang omah rego 102 juta. Eh. Aku kan bingung carane piye iki. Sik gorong yuto kok ya. Sik to. Omahmu rego pira? 100 juta. Lah terus karepmu ben Aku ketok ben pengen mewah. apik mewah. Nek disawang kaya omah mewah kaya rego 102 juta. Lah, ku carane piye? Omahmu bongen terus dicet. Wong kok Kok nesu lho. ora nesune ngono kok. Ya ora sombong Mas wingi tahun 2020. Mbok dene Bang angsal penghargaan. Penghargaan apa Mas Ido? Selamat. Nggih. Saking Bapak Presiden ya Mas ora Nggih. salah. Masya Allah, Insinyur Bapak Haji Joko Widodo. Nggih, Ibu Penghargaan apa? Ibu Kofifah mawon. Lewat Menteri Kesehatan. Badhe menerima penghargaan Mbok Di kula niku sebagai dukun bayi teladan Republik Indonesia. Lah alah wong dukun bayi mbok pamerne lho. Kehebatannya dukun bayi itu apa? Kelebihannya Masih apa? kalah dengan dokter Modern. bidan ilmu modern. Ilmu Kok modern. Dukun bayi milenial lho Mas kok cerita dukun bayi. Dokter bidan ini nangani wong babaran iki pira? Paling 2 utawa 3 mentok. Mulane kuwi gak entuk penghargaan beda karo Mbok Deku. Mbok demo Sekali nangani wong babaran kuwi wong selawe, wong 30 bareng iso. sedina nangani wong babaran 30. Ora trimo sedina bareng kuwi Mas. Lah kuwi carane utawa resepe piye Mas? Warisan nenek moyang. Wah niki Lah, leluhur Mas. iki lho, piye iki? Leluhur. Perlu niki. takoni tak takoni Mbok Dek kok iso nangani wong babaran akeh iso cepet kuwi carane piye to? Gampang le. Kae wong babaran kae deloken. Nek wis buka 48. Kakean buka 48. Buka 6 ngono ae lho, 48 iku sak lapangan. Sak cengel ya. Apa ora masuk angin kuwi? Ora masuk Wis pokoke buka pira terus umume? buka 6, buka 6. Buka 6 ke delengen incengen. He. Terus grayang ngono. Nek wis ketok rambut
jabutan, Ditarik dijabut. bayi mesti lahir. Oh. Brilian, ini rumus baru mas. Betul, Rumus baru. Inovasi sepele. dalam Kita resep melahirkan. sepele tetapi menyelesaikan masalah. Dibuka, roh rambutnya ditarik. Tarik. Bayi lahir. Oh. Lah kok capa wingi kan mbok ora sombong, Dek kula iku nangani wong 20. Lho. Lah bareng kan aku celuk le, kowe tulung tangan sing 5. Lah kowe kan mesti diwarai. Aku gitu resepe ngerti. Oke siap, ayo wong 5 sing arep babaran, melu kabeh. Mbok tangani dhewe. Tangane takon baris. Mlebu kamar. Mlebu kamar kabeh. Bleng. Lawang tak kunci. Aku malik sret. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe babaran. Wayahe arep babaran. Aku terus, "Ayo wong wedok-wedok sing arep babaran, turu, mlumah kabeh." Blek. Aku wis mlaku karo kalem-kalem, Mas. He. Aku ndonga bismillahirrahmanirrahim. Rok buka. Kaya malaikat nakoni mayit. Man rok buka kaya malaikat nakoni mayit. Rok buka, roke takon buka kuwi lho, Mas. Roke kon buka. Roke buka Kira nyambi malaikat. Masuk mek. Plek. Aku nyedak karo. Loh, opo iki? Ora sik to. Kowe jane bojone sing babaran kok piye to? Enggak, aku ndelok ceritamu lho terharu lho. Aku iku sing kaget ora tau ngerti aku lho. Opo iki? Masalahe kan kowe rong tau roh. Sumpah ora Barang pengalaman baru bagi kamu. tenan. Lah kok nyedak tek Buat lah kok. sawangan. Tak sawangi ketok. Iso muencep ngono. Mboke Buke. Ayo to Mas, cepet-cepet Mas, suwi wis ora kuat lho. Langsung kon pernapasan. Sik, aku sing ngene, biar sampean kuat Bu, iki tak kei minuman larutan penyegar cap kaki 9. Tiga. Aku tuku 3. Oh iya bener. Bener. Lunyu cangkeme lunyu. Cerdas, IQ-ne cerdas. Cerdas. Terus Tarik. Mbok ayo. Plak. Terus tak kipas. Ora apa gene AC-ne? Ora ana ujune omah desa tak Kipas angin. Yo tak ngene. Ben kersane mboten sumuk. Ora dirubung laler. Terus Ayo tarik napas. tarik napas, Bu. Tahan Bu, tarik napas. Eh. Ora iki lho. Iki tok aja sinden. Tarik napas. Dudu. Tarik napas. Bu, tarik napas. Lho, Bu. Wis ketok. Aduh, lho, kowe tok rambute opo tuh? Tak kaya gini. Tek. Wah, grayangi. Ya pun. Deyel. Bayi lahir dengan selamat. Mboke semaput. Lah kok iso? Aku keliru gone mbok. Sumpah padha kritinge rambutnya. Cengengesan iki kok iso. Ora iso mbedakne rambut. Lepas. Iki lho kan nganti ngono dadi kuwi. mbok. Nganti ngono kuwi. Tapi yo ora kalian pancen. Ora kalian iki yo Ora kalian iki mesti ra iso. Iso, Mas. Mulane ahlimu sebagai dagelan iki sinden dimanfaatkan. Mula udah gelar iki blangkone digosek. Lho, Apa pantes dagelan gundul apa pantes? Blangkone dienggo. Digosek. Ayo. Coba iki. Iki coba iki. Loh. Nah, Slendro. Slendro. Niken salindri salendro. Iso slendro. Niken salindri. Oh, salindri. Malah kena salendro. Tapi Mas TB iki anu lho, resikan lho. Blangkone iso wangi ngono lho. Blangkone wangi nggih. Blangkone wangi ngono lho. Nggih, blangkone wangi. Wangi. Ambune lho, aku kok keringetmu koyo Wangi. Wangi. Yo kuwi Mas. Wonge kan kok babaran iki wis takon aktivasi. Apa? Nyapa ndasmu? Jika minyak kapak lho. Ora kok iso. Iki manfaatne iki lho, sinden. Sing ndi kowe sing mbok pilih sing dhisik. Ambune nganti tekan kene. Ngawur abang. Wong dasar dibalsem iki piye karo. Apik lho. Ben piye ngono kuwi ben piye? Mangga anu Dek Niken. Tang, ayo. Anu kadung apa? Kelangan tresno, ninggal tresno. Apa ki? Dek Nik
Ninggal katresnan dik niken budhe spote. Sepat. Ya monggo, Dik Aryo. Blongsongen krek anu lho. Kresek iki lho blongsongen. Ben kaya nangka. Iki nyapa to ganggu pegedar berang itu. Geder kono lho. Lah nganggo lho. Dinggo. Malah kaya bidan. Ayo Dek Niken ayo. Monggo. Ayo Dek Niken. Gone umpel-umpelan. Oke. Apa lagune? Iki nenggal katresnan. Ninggal katresnan. Sepote leh dawa berarti sepote sak lagu. Nyuwune niku Dik Niken Ben marem ben napa? meriah. Nggih, nggih milujeng dalu. Dalu sayang. Nggih, Mak Cangik kalian Mbak Limbo. Wale. Madepe. Mak Cangik Ya. kalian Mbak Limbo. Ya. Oh, alhamdulillah. Saged sowan mriki malih nggih, Mas. Iya, Aku kok bingung mending sampean tumpuk kene lho. enake ning kono kabeh enake. Oh, enake. Padahal lingak-linguk ngene yo. Rapi kok ngarep Oh, oh iya, iki acaranya adalah Syukuran tahun baru. tahun baru dan juga ulang tahun restoran Luminto. Luminto. Yang punya adalah Tante Cynthia Jesse. Cynthia Jesse. Iya kok mesti kok Tante Jesse ya? Jane sing liyane ndi to, Mas? Lah ya, sing liyane kok ndang brubul-brubul. Lah ya padahal ki dhewe ki super murah lho ya. Oh, super murah. Iya, saiklase ya dhewe. Opone paket ngene iki super murah. Iya, paket ngene iki super murah. Super murah. Awake dicicil ping 4 teh oleh kok. Loh, malah ngene iki saiklase ndak apa-apa. Lah iklase. Tapi lek iso aja kebacut lah ngono. Umpama liyane ora gelem ya mbok Bu Cynthia Jesse seminggu pisan ngono lho Jan. Kok kan ngono? mergo pas momennya kan pas. Momennya pas. Satu syukuran, yang kedua menyambut tahun baru 2022 sekaligus
sekaligus merayakan kemenangan Thailand juara Piala AFF. Ngono kuwi jenenge iki ora jiwa patriotisme. NKRI-mu di mana? NKRI-mu di mana? Kamu berdiri di bumi Indonesia, minum air Indonesia, tanah yang kamu injak bumi Indonesia. Kenapa kamu begitu? Bener, walaupun aku di Indonesia, tapi setiap hari saya makan kakek Thailand, Mas. Oh iya bener. Tetapi kamu juga harus bangga sebagai warga negara Indonesia. Betul. So 4-0 karo loro po. iya. Niken ki ra ngerti bal-balan. Ra ngerti bal-balan. Bal-balan. Kaya iso-iso bal-balan dhewe lah. Aku lho sing pinter bal-balan ora sombong. Ora sombong. Lho, aku ki lho dadi gelandangan suwi aku. Kuwi lho sing ning ngarep bagian tengah lho. Gelandang. Lah kowe kan nek gak dadi gelandang ora tak dukung kok mburi. Dadi apa? Gedabek. Back. Bek. Mas aku dadi back nek gak enek sing jaga gawang aku sebagai klaper. Kiper. Lah iya karo nggawa klaper ngene. Tapi kan aku olahragane liya nek aku. Napa Mas? Babat seminton. Lah sampean iso. Apa badminton? Badminton. Lah sampean iso dadi badminton, nek ora tak dukung karena aku apa iso semangat. Apa? Dadi apa? Cheerleader. Udah cheerleader. Aku babasket. Ah, gitu. Babasket. Babasket. Iya, babasket iki dadi bale, apik iki bal. Apik banget ketoke ya. Iki bal apa bakso beranak? Dek Niken, Oh nggih, pripun Mas? doanya di tahun baru nopo? Oh iya Doanya doanya apa, nggih. Dik? Niki terima kasih untuk Tante Jessi yang baik hati, yang cantik sekali. Semoga di tahun 2022 tambah baik hatinya. Amin. Terus baik rezekinya. Lancar rezekine. Heeh. Amin. Baik akhlaknya, pokoknya baik sembarangnya. Amin. Iki lho, iki lho, Dik Niken sing yuswane isih timur masih muda, dongane apik. Apik. Apik Ora kaya logis kowe ya toh. Tuwek donga ora becus. Wah, Enggak nalar. Dik Niken kelas berapa sekarang? Aku kelas 1 SMP. Hebat, kelas 1 SMP pinter nyinden. Anakmu kelas 6 SD meteng. Oh, ora iso ta Mas kok meteng. Banyuran lawas. Lah nyapa iso? Lah terus. lah piye? Kok iso? Anakku ora meteng kok. Lah nyapa? Wis nglairke sana. Amin. Oh iya Om Yuda, Om Ya, Yuda Dik. tadi kesini jam berapa? Saya jam 9 sudah Oh jam sampai 9, sini. udah sampai sini Sudah ya sampai tadi sini. ya? Iya Udah dong. makan? Sudah. Udah makan Mas Badar? Sampun. Makan. Mas Akbar? Oh sudah. Oh, Sudah sudah. makan. Tadi makannya enak ya. Enak banget. sekali. Ha-ha. Aku sampai imbuh peng 2 Aku imbuh loh. peng 2. Gimana kabarnya sampean sehat kan? Sehat dong. Sehat sekeluarga sehat? Keluarga sehat. Oh, anaknya sing sak aku ke sehat Sehat, toh ya. sehat. Allah, Pondok anaknya. kenal. Oh, ya Pinter. kenal. Pinter ya saiki ya. Terus saiki pinter Kok nggak dalam, sampean pinter bisa, saiki. toh? Loh lah, anu dia Anaknya kan mondok. sekolah. Ya sekolah. Sekolah, Sekarang belajar. kelas 1 SMP ya? Kelas 1 SMA, Ding. Oh SMA Iya, iya kelas 1 SMA iya. itu. Yang sama kamu itu. Koncone. loh. Oh iya Konco sing anakku. dulu Iya. cetan sama aku gitu. Waktu dalang itu kan. Iya memang. cetan. Iya kan kamu itu kan ke rumahku waktu itu. Iya waktu itu Ke ya. rumahku. Kamu kan juga datang sama mama ya itu. Oh iya. Sama mama. Ampungan ae sampean iki. Oh, betul iki. Saya Nyapa? anak saya Nyapa? Anakmu nyapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? anak saya sakit. Lah terus nyapa hubungane mbek aku? iki? Hubungannya apa? Kok Hubungannya sakit-sakit? apa? Iki lho Hubungannya sapa? apa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki lho sapa? Kowe iki grupe sapa? Ah, wih lo. Iki grup hasta berat ta ora grup pedanyangan. Nah, Anakku loro. Terus apa oh? Minta Lor. sumbangan Gunung Semeru. Oh, cengengesan ngono kuwi. Cengengesan ngene iki Mbak, gek. aja cedak. Rasopan Aja cedak, ngene cedak. iki. Kowe engko nek tularan ireng, aja Ora. cedak-cedak. Iki
anu jarene duwe lara TBC. Ya Jarene memang cedak-cedak. TB itu kepanjangannya TBC. Ya bener, he. Bener. Bener, he. Bener, Mbak. Kene iki wis elek barang ngene iki sudah rungon lho cah iki. Kowe nek cedak karo TB, kowe kaya bulan dirembeti tekek. Makane adoh-adoh ya. Lah aku mau rabi karo iki nek duwe anak. Kaya apa? Kula weling. Kaya ula weling kok bangga lho kok iso. Lah ya, ngene iki lho gek bocah ngene iki njajal lek ditakoni ngene iki apa ya krungu lho cah Apa krungu? budek lho Apa ngene krungu iki. cah budek kuwi? Cah Heeh, budek. ngene iki ya sudah rungon paling ngene Sudah iki. rungan kupenge nek nyilih Heeh, iki. jajal Mas Yuda. Ya. Tadi kesini tadi lek wis maem yo. Sampun. Udah yo. Sampun maaf.